mancolot ngiwa mancolot nengen katon kesit wih lah hop wih nah wis sapa pawokan kang mantelung ana sakjroning kekayonan kang katiup sakjroning samirana kanton lan uga kanton ora nggih weh wis kae sajake kang bakal dadi pemalang ingsun lan uga bakal anggoyak-ngoyak ana sakjroning kanton wis hop weh anggota kae jebul anggota oh bakal tak oyak-oyak iki wah oh wih ya iki coba yen pancen kowe darbe watak Satria Mandara tuntun ana sak landhoning lalayonku nggih reso anggota mandek dhisik weh aja sira tak tutupi kalor bali mangetan etan bari mangidul kowe keparat banget weh iya wih coba pas tak lemandek iki lho anggota kang bakal tanding kowe iya wah hop lah hop hup nah weh anggota wae lemu daging to iki not anggota wae lemu kena dicari-cari gas saya suwe saya gemoy weh anggota coba mata lagi ngalengko bati rada bakal tak dadekke alun-alun bakal tak dadekke awu geni oh kaya iki yen pancen kowe wani karo aku ayo berenang roman wani-wani sira boyong dewi ku biar weh sira bakal boyong dewi sita kang boyong wali bos hop yuk hop yuk lah ya hop loh katon jengkilak pensolatan ana sakjroning taman kaputren keng opo kek anoman aja sira kewanen weh mandek kok dhisik kok oh blah
hop hit la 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 hop ya la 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 hop he hop hop Rice kumrice gramise wastaka sadelopane bapane wastaka nyang kaget aduh rika beton napa bungkus tetek aniku isin apa Arice aku mrice gramise wastaka sadelopane bapane wastaka nyok kaget aduh rika beton apa bungkus tetek iku isin apa Yen aku ora budal ngalih saka kene kae sajae anggodo wis nututi aku tak rodok golek papan sing amba do anggodo aja keplinti kowe rene karo lapangane amba do nek panggung iki apa iki teblok loro yo coba maju tututono layu kuwi iki do anu man kowe aja kaget sesumbar kowe man kowe apa wis jamu to man awakmu kuru ngene iki piye to man kowe kuru ning aku ki wanti karo kowe dok yo maju kene wanding karo aku keparat tenan kowe yo wus yo to kowe ndang medhok do suwi lak lagi do wus Weh, man deko. Pun anggodo ora bakal sirih, anggodo ora bakal mlayu yen mung ngadepi kowe man padha rene yo. Iki lho anggodo sira papan golek papan nombo tak tututi nggon sing ngombo. Weh, bus. Kae kok ana kobokan gedhe kae piye to sus? Weh, si kratone ndoroku bakal diobong anoman weh. Man bangsat keparat kowe. Lho. Weh, alumane dikene manane? Neng mburi. Wah, weh, aku ora mlayu do iki lho, Dok. Bakal tak lukani dening betah lu diraku karo. Tak labui. Weh. Rindu mabur mangawar rehat tengarane acure guru kamsa terus aku tetak kadya mutula ora prajiting durangga esi rakata eka dojo lalayu sapi ayo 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 goreng dewa lak-lale gosok lolo weh
Wes, tak antem iki wong endomu iki wong. Wes, tak antem neken endomu neken kowe. Ora kena. Kok kosong. Yen kono kowe tak cekel ora bakal mlayu kok. Kowe gedhe dhuwur ning ala tak cekel tangan kiwa wae kowe ora bisa mlayu. Kowe rong jamu ya, Dok. Ora jamu malah. Neng mburi ana apa ki Mang Dok? Wes, iya. Hus, op. Lah, weh, ora apa-apa, weh, weh, oh, sompiar jeneng aku, weh, mati, hop, lah, oh, ya, hop, dok, kowe kok mentolong nyekel aku awakku cilik lho, dok, kowe maniku karo cah cilik kowe, coba yang lanteng kowe iso udul toko tanganku. Biar pancen kowe sekti namborok kowe. Nah, ora iso. Kowe ndak bisa. Oh, yen kaya ngono iki tambanono do. Pasti pecah jenengan pecah siramu. Woi, dus lah. Hop. Aini, yo omong lho ni. Dadi kowe sing segak. Apa iki? Wus. Iki bocah cilik longger, renyek iku. Wes. Oh, iya iki lho. Yen kaya ngono iki lho, mati dening aku katiasanmu habis.
tresna jebule ngapusi Solo Yogyakarta kalining Surabaya ayo padha nonton jaranan lestari budaya sloko-sloko bathok ela-elo sirama menyang Solo le oleh payung nonton urip banjur sregep ibadah ayo Jabrik sing hati-hati kalian Dimas sing hati-hati panaku yo ninggal diterke bali Mas ayo hey ho up. Wah. Ayo to posisi aturno. Bos lah sing mburi masih kosong la